dalu. Ing Wanciratir ora kaya repat Panakawan ingkang samya bingung bilung-lungan rasane merga gagas dumateng aboting katresnan. Yo alon-alon jumeneng Mbak Birgita Ayu. Aku bingung campur
lagu apa iki mau, Ndra? Aboting Katresnan. Karyane nenggih Rama Haji Sukron Suwanda. Lah kaya ngono kuwi. Nadyanto gunung kae ukurane berate pira ora ngerti ning isih abot sing jenenge Katresnan. Masa? Kaya ngono kuwi. Langit ki dhuwur ning isih kalah karo dhuwure Katresnan. Kuwi tenan. Gula kae ya legi, ya ning isih kalah karo manise rasa tresna. Ndok kae asin, enak dipangan kae. Iya, kekuatane cinta itu memang sangat luar biasa. Wong lokro ki iso dadi semangat, wong susah iso dadi seneng, wong lara iso dadi waras. Ya ngono kuwi. Nggih. Sing ora empan-papane dapurmu kabeh lho. Ora ngerti iki rumasamu tanggapan ning endi? Bersih desane apa piye? Hah? Wong mantune apa piye? Ora iso do mikir. Temane apa temane? Genah iki ning sekolahan, ning pawiyatan luhur. Hah? Parandene malah ngaturke tembang-tembang katresnan. Kleru yo. Kleru kowe. Lah sing bener pamane piye? Rungokno. Wajib dadi murid ora kena pijer pamit kajaba yen lara tenan ora lara mung enak-enakan lan kuwi piwulang ora kok malah katresnan wae sing dirembug. Kowe mung iso bothok bal-bale. Hah? Kowe paling iso bothok rapal teruse. Pak anggap aku iki dudu magister seni napa piye? Apal. Apal yo nglonthok. Njajal aku pengen krungu. Wajib dadi kamit murid. Murid. Lah iya muridé diulang kamit. Kleru ke dudu guru saiki sop cek odhe ngawut era. Kowe iki karepmu arep benerke malah kleru ora. Wajib dadi murid. Ora kamit to? Ora ngawut ora senenganmu. Sing iso kowe ya? Iya. Lek aku nembang dhewe malah apik ngono. Lah kowe kemeruh kok. Wajib dadi murid. Muridé kamit ora usah ditambahi. Rungokno sik to, rungokno sik kesusu mancasi ora. Wajib dadi murid ora kena pijer kamit. Pamit ya nyuk ora. Hah? Lah ya pamen ngene Bang Kamit. Ora. Wis gah ngono. Aku salah terus iki mau. Salah kowe iki ora. Ngono kuwi lho rumasamu. Wajib dadi murid. Apal? Apal? Ora kena pijer pamit kejaba yen lara tenan nora lara mung etok-etokan lan maneh kudu pamit nganggo layang lho kuwi yen wis mari larane kudu guyu ndasmu ora kudu enggal mlebu neng pamulangan aja enak-enakan suwe-suwe mundhak bodho lunga-lunga kaya kebo bocah bodho
sok yen gedhe lunga-lunga kaya kebo. Kowe muni kebo madhep ning aku, mripatmu nyamang aku ora. Apa remangsing bodho iki kowe ora apal lagu apa-apa, Dik? Lah kowe ngerti karo Petro ngerti karo lagu. Lah kowe ora apal parandene, manggep aku bodho apa piye? Lah kok karo rumangsane apa ora? Ya ora iso kaya ngono lan kepiye. Nadyanto aku bodho pamane ning anakku mentas kabeh. Sing mentas sing endi aku tak takon. Apa digoreng ngene kok iso mentas iki lho. Apa ora ngerti karo dapurmu? Ya ampun, Mas Gareng. Gareng anak siji to? Iya. Lanang wedok? Wedok. Lah, aku roh lulus SMA le. Ayo saiki dadi apa ngerti kok. Dadi begenggek to. Lambemu sing mangan ya kowe. Lah aku ora ngerti lek anakmu. Lah apa mau ngerti? Terus kucluk kuwi jenenge ora ngono. Ora pareng kaya ngono kuwi. Kaya tega-tegane ponakane barang kaya meksa ora. Lah kuwi piye? Lho, Nduk, nang kene kuwi nyapa, Nduk? Padha nafkah nggih bapak nika aja njaluk sarung, njaluk mangan sing enak, rokok sing enak. Lek kula mboten nyambut damel pripun to, Om? Akhire ya apa mestine jer basuki mawa beya. Ora apa-apa Mas Gareng. Wis ora apa-apa jenenge ngono. Lah nek beramal to ngono, nyenengke karo piyayake lah ya dadi amal. Mboten ngoten. Golek amal niku yen liwat dalan sing bener ora nabrak aturan negara, ora milar karo aturane agama kaya ngono kuwi. Ampun ditutukne Bagong ya aja nekat kaya ngono kuwi lho ra senengane. Ha yang dipancing-pancing karo anake Gareng masalah. Nggawe rok sepan. Iya. Rupane ireng stoking. Sosok tinggi Gareng ya stokinge ora. Ya ora pancal diasmu ora senengane ora. Saman endi, Truk? Menika wonten ing lapangan SMA Negeri 1 ing Sukoharjo Makmur. Wah nggih. Kelingan ra jaman Indosiar mbiyen nalika ulang tahun ki wayangan bermalam-malam mbiyen ya manggone ana alun-alun Sukoharjo. Masa? Jaman semono tahun 90 pira ngono. Ha iya, Terus sing asta ki pirang-pirang dalang ngendi wae dipentaske jaman semono nalika Indosiar. Iya, ngono kuwi. Alhamdulillah Ripalungguwani jenenge Sukoharjo ki tenan kok, Tru. Iki pancen janjane ora mung makmur, ning pancen kota wayang iki Sukoharjo. Iya, Pak. Aku nun sewu, natahke wayang ya ning Sonorejo, Sukoharjo. Kayen ning Unut kono mulasne wayang. Iya, ngono kuwi. Gamelan ya ning Sukoharjo, apa-apa ning Sukoharjo. Dadi kanggone Bagong Sukoharjo ki dudu Sukoharjo Makmur tok. Ning ditambah siji adalah kota budaya wayang dan gamelan, itulah Sukoharjo. Ya. Bener. Dalang-dalang hebat lenggahan ning Sukoharjo. Ya, Mbah Toto Atmojo Sukoharjo. Ya. Pak De Kasdi kae Sukoharjo. Sanggar-sanggar dalang sing ampuh ya Sukoharjo. Ya. Penabuh sing jos Sukoharjo. Ha iya bener. Heeh, temenanan. Pak Dianom Surata kae lenggahan ning Timasan Pajang mlebu ndi? Sukoharjo. Mas Bayu lenggahan ning Gentan mlebu ndi? Sukoharjo. Nah, kaya ngono kuwi. Sinden sing kondang kuwi Sukoharjo. Masa to? Penyanyi hebat. Lah, kowe ora ngerti kondange jenenge Mbak Endang Pur. Lho, kuwi mbiyen melu awake dhewe nyatane lho Sukoharjo Makmur. Yoga ngantukan. Dudu Sukoharjo renek. Ha iya, ngantuk renek, bablas turu kok. Ha iya. Nggih menika alhamdulillah rabbil alamin nggih. Inggih sembah nuwun ing tanpa upami mliginipun dumateng Bapak Dr. Andes Harmani M. Hum matur nuwun Bapak katresnanipun dumateng ingkang putra tasih emut dumateng Petro nalika panjenengan kula wentah wonten ing SMP 1 Negeri Sanan Kulon rumiyin. Heeh. Ning omahmu ngidul kowe ya? Ya, perapatan terus wetan. Yen diwulang karo Pak Harmani. Jaman semono. Wah, jan sing nuduhke apa bab sing bener sing luput ki ya guru, sing nuduhke laku sing utama piye ya guru, sing maune ora ngerti dadi ngerti ya guru. Ya, ngono kuwi. Gurune tetep dadi guru ning nyatane murid-muride lho dadi menteri, dadi dokter, dadi apa ki jenenge jenderal lan sak piturute. Ya. Ya semoga-moga SMA 1 Sukoharjo tetap mencetak generasi yang akan ngayomi marang kabeh para warga sak Nuswantara. Dadi pejabat sing apik kuwi yen iso upamane ana masalah ayo masalah mau dirampungke. Ewadene kepepete nek ora iso ngrampungi masalah minimal aja nambah-nambah masalah.
kuwi pejabat. Pejabat sing apik upamane kok negara ki duwe utang ya to. Syukur yen iso melu nyaur, piye carane men utang mau enggak kesaur. Wadine tek ra iso nyaur utang, piye carane aja nganti nambah utange meneh. Lha ngono kuwi. Heeh ya. Ngono kuwi. Ya wis. Pokoke Dirgahayu ing SMA Negeri 1 Sukoharjo Makmur yang ke-64 ya, Truk. Nggih, 64. Angkane 6 karo 4 dijumlah dadine 10. 10 ki angka 1 karo 0, tegese 0 ki ora ana. 1 kang KSD ya kuwi ngangkat derajat marang kamulyan kawibawan, ya kuwi bangsa Nuswantara Indonesia yang tercinta. Kuwi cita-citane mung 1. Ya, ngono kuwi. Ngono ya, Truk. Nggih, kados mekaten. Kanca-kanca pengrawe jangkep mboten wonten ingkang cicir. Iya. Kadang-kadang pengrawit ya jas. Heeh, kanca-kanca streaming komplit 3. Iya, peniti 3. Ya aja ditambahi kuwi. Tambahi malah kisruh kuwi. Heeh, ben 3 kuwi. Iya, ngono kuwi. Ngono kuwi. Sound system ya sangat luar biasa. Wis matur nuwun panjang kuyungipun sedaya para waranggana nggih. Waduh, matur nuwun. Lan ugi ngentasih kepareng jenak pinarak kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Iya. Klebu iki mau salah satu admin Caksi Lover. Ya ora mung 1, 2. Mbak Nadia Eka ya karo Mbak Kiki saka Pati. Ayo. Mbak Kiki saka Pati, Mbak Nadia saka Laladan Kediri. Dadi yen ana gambar-gambar aku mlaku karo bojoku. Sing bojoku kesandung mak glubuk kae. Kae sing nyuting ya piyai loro kuwi diolah ngangge kata-kata yang indah terus akhirnya diupload. Ngono kuwi. Ya, sing gawe Citrakanda, sinopsis cerita. Dadi tak bocori, adik-adik siswa pamane bingung lakone piye to ceritanya gimana to? Itu alurnya gimana enggak tahu. Buka mawon wonten ing Caksi Lover, teng mriku sampun wonten sinopsis lakonipun. Nah, ngono kuwi. Ning ora komplit. Ya, mancal. Iya. Ora mutu. Ayo, ora iso spektakuler. Ayo ngono kuwi. Lah lho cah cilik masalah kok cilik masalah. Nduk. Ayo. Cilik. Ayo kok cilik. Aduh duh. Ayo ya. Ibu iya sinden. Sinden. Jos luar. Wah, dandan. Mek kuwi lho wareg lek musuh kuwi. Ayo. Guyu kaya ngerti-ngerti ya. Ayo. Ayo, kowe boneka kaya batu. Ayo, wah jan apik. Nggih, matur nuwun. Ya minangka tandha tresna karo Caksi berdua kuwi sing wis apa kuwi jenenge apa melu ngrembakake budaya khususé Madangkara mau ngersakake ya kuwi kadung tresna. Wah iya sing nembang Ibu Siti Sukesi coba kaya apa nggih. Enggak Bu Kesi? Nggih, tombo kangen nggih tombo sayah ngoten niku. Mboten Bu Kesi mboten marem. Ora Tanjung Perak, ora. Trauma aku kan. Ayo nggih. Nggih. Wong jenenge mangan nganggo kecer. Sing kebangetan lak sing do upload ngene. Ayo ngono apik. Menika Pak Kepala nggih tasik wungon. Kanca kula Mas Agus nggih tasik wungon. Ibu-ibu guru, bapak guru nggih tasik wonten. Lah nggih sembah. Kok teng ajeng mrika. Bu, ajeng nyumbang bawon apa pripun, Bu? Tampil. Mboten napa-napa kula kancani, Bu. Nek bawa mboten saged senam nggih mboten napa-napa, Bu. Senam kok nyumbang wah senengane nggih. Nggih matur nuwun Bapak Ibu guru katresnanipun dumateng kula sak kanca. Iya, ngono kuwi. Ya Bu Kesi komplit sak bawane. Ayo coba. Kamera siap. Wah, langsung set loro. Ayo nggih. Apik, coba nggih. Siti lunga kali. Ayo coba. Ayo apik. Ya Bu. Rinasa saya ngalelo
rasaku wis kadung tresna mung sira wong matur sembah nuwun Bu Kesi. Menika ugi kula aturaken ingkang kepareng WA lumantar kula menika Mas Joko Saptono Cikarang nggih. Nggih kanthi dawuh mugi-mugi sukses ngantos tancep kayon. Nggih, matur nuwun pangestunipun nggih. Ugi menika saking Windy Hartono. Assalamualaikum. Wilujeng ayahi jejiban. Salam Bapak Harmani Kepala Sekolah kalian Mas Agung Wijayanto. Kacabdin. Wah nggih. Ugi menika saking Bapak Mursid Banyumanik Semarang kanthi dawuh sugeng dalu Mas ngasta wonten SMA 1 Sukoharjo nggih. Menika SMA kula alumni tahun 85. Nggih. Wah, 85. Ayo nggih. Umur pira, Tru? Umur 4 tahun sian. Ayo nggih. Mugi lancar sedaya. Salam sungkem kagem sedaya dwija ing SMA 1. Nggih, sembah nuwun. Ugi menika saking Bledek Supriyanto. Waduh. Assalamualaikum. Selamat malam Pak Cahyo Kuntadi. Bledek Supriyanto WMC Jabodetabek. Live saking Jakarta nyuwun lagu Sambung Panci Dalu katur kagem sedulur WMC sedanten. Kagem Mas Cahyo matur sembah nuwun. Nggih sembah nuwun ingkang tanpa upami. Ugi saking Pak Joko Warsito menika salah satu tim biru wonten ing YouTube Kuntadi Channel. Sugeng enjing Mas Yoyo, kula taksi monitor niki sik diskusi lakon kalian Pak Dalem Kasusenan. Nggih, monggo nggih. Dipun sekecakaken nggih. Monggo Bu Kesi dipun aturaken langgam kadung tresna. Ya. Lamat wis katon tejane yen bom brom katon jarang nimas was
Sembah nuwun. Ya kuwi Nduk, tak aturke panjenengan kekalih Mbak Nadia karo Mbak Kiki. Mbak Kiki ya guru kok. Ha iya. SD. Iya, Malah 6 tahun luwih dhuwur iki ya. Ora. SD, SMP, SMA, S1, S2, S3, S teler, teler ndasmu ora. Kuwi ngono kuwi. Tatarane tingkatane kaya ngono kuwi. Truk, nggih. Malik sarung teles ya, kose ta. Malik sarung iki cara mbiyen iki ganti laras ngono lho nyuk kowe ora. Oh, lha apa sirmu? Laras petot karo alah ora. Pelok barang. Oh nggih, pelok barang ngono kuwi. Sengaja. Heeh, ana sengaja wong jenenge dagelan masa ora diplesetke ora. Nggih. Napa? Gandeng Soekarjo ki timasan lak daleme Pak Anom Soekarjo. Ya, karyane Pak Anom Surata. Nggih. Apa? Selak ing janji. Wah iya, nggih. Oke, siap. Ayo coba kaya apa? Nggih. Nggih. Diaturake ugi ingkang wonten dalem ingkang nembe mbok menawi pas nglilir anak kula sapa? Dik Dirga, monggo. Dipun laras nggih. Ha iya. Putrane Mas Imam to. Wah iya tenan. Wah iki jan piyayi bocah cerdase, pintere, lincahe kaya ngono kuwi. Ayo. Jan ki taruna wong kuri bapa. Ayo, bapa lunga ta apa? Iya. Selak ing janji ya diaturake karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata kanthi panyuwunan lan pandonga mugi-mugi arwahipun Pak Dianom tentrem ayem wonten kasuwargan langgeng Allahumma. Amin. Nggih. Mangga dipun aturaken dados.
telaking janji. Iya, wis. Ugi kula aturaken dumateng para pepundhen kadang-kadang seniman mliginipun pedalangan ing wewengkon Sukoharjo. Nderek nyuwun palilah anggen kula metruk wonten laladan mriki. Ya Truk kula nuwun. Nggih, ngoten niku. Genduk anu ngantuk apa Rung Lutfi? Dereng nggih nembang ya Nduk ya. Ayo. Nganti yaine li ngenteni. Ha iya. Ngenteni padang arep nyegat bis kok. Ya iya. Surya Kencana ayo. Jurusane ngendi lawas ngawut e ora. Nduk coba kaya apa Nduk? Wah adate iki ya macak biasa ngangge rok saiki ya kepareng. Wah. Jaritan barang bayak aku ngangge sayak. Wah. Nduk dicaos mik ayo. Nggih. Nduk. Jare lek sampeyan ning dalem iki anu napa midhangetke Kuntadi Channel pas live ngoten nganti jam 3 esuk ngoten Nduk. Nggih. Lah esuk ya iso sekolah. Nggih. Wah kaya ngono. Lah boboe mung pirang jam kuwi sampean ngono? 4 jam. 4 jam ya. Tiap hari ngono terus ya, Nduk. Nggih. Wah, ya wis muga-muga sehat, Nduk. Mongko programe pemerintah anak-anake harus bubuk sore. Ha iya ngono kuwi. Mula lek ana kemalih berseberangan karo aja turu sore kaki kae no. Kayak kaki dudu anak. Oh iya, wis karepmu wis. Bagong kok diayal ora nggih. Nembang apa, Nduk? Nggih. Nyobi jineman glatik glinding Pak Cahyo. Glatik glinding. Oh nggih, nggih. Monggo Mas Lindro, Mas Dar, coba nggih. Jan bocah malah seneng sing klasik-klasik. Upamane ngefan karo Mbak Lia pas wanyane klasik. Pun saged jenengan Srepek Ponorogan. Serapak Selendro 6. Oh, Selendro 6 nggih. Mangke mang ajar mang golek teng YouTube lah enten Srepek Ponorogan sing nyinden Mbak Lia nggere dalangin dedok terus kendangi entandhe dedet lah niku. Munyuk kuwi reak ya ora diagong iki ora nggih. Bi diaturke coba kaya apa? Batik glinding. Nah, ya Lut. Cahya ati kang Madangkara iki. Perawakan nirong esti wahyuning kang den putih duwe puji sesanti kurang kobar dharma nugroho jagat nadyan tekan kapok ambruk sartong lumpruk prasetya mreng Buddha ya kang Aku maos mantra suci dadya aji masakti daya gung saking Gusti tansah andayani bagus setya tulus linukis rat memala. iki karyane Mas Danang Surya Putra lho iki. Iki isine cakepane nama-nama dari teman-teman Madangkara. Oke, jas kuwi. Ayo tambah Nur Gembut. Ayo Nduk. Ora melu ya, kena botok iki. Nduk iki senengane ora. Ngono kuwi to, ora pantal biasmu ora senengane.
penting. Lha ora iso ditotol ora sing nata ora. Gabung meneng sik ora senengane. Kon nur gembut ora. Ya nduk. Ilang musna na sukar sakit ke sakar waras bregas tuntas tanepati was nyamak karya lu mantar gongsolan ringgit purwa laras arum ramro anyun dari ri mbiyen sindene iki Mbak Sundari karo Arum. Ha iya. Sopo to kuwi? Arum ra melu kowe mbiyen ora. Terus barang kudu ora melu ora ngawut e ora kudu klanter ngono kuwi kan ya lan widata ageng ini mang tambahin Mas apal to nduk ya apal mosok maca ya kungklinge senane ya apal ora senane omong sing nyelebunge ora ah nduk kapan le sinau kowe iso apal sampean mirengke nang ndi kuwi iso apal karo madam Bukesi ya kula ngeten iki kok apik tak pelajarane wah iya apik kabeh Bukesi iki apik ha iya ya matur nuwun ya, Nduk. Nggih. Syukur lek engko kersa ngenteni nganti rampung. Wedine Nan. Apa? Mas kula pengen request repek Dik Lutfi pareng Mas, repek 6. Sing 6. Oke. Nggih, slendro 6 cobi pengen mireng. Coba kaya apa? Arek-arek budale Purwadya kaya macan sewu mung kowe krangkengan.
dikempyungke bocah cerdas saya. Apik temenanan, Nduk, wah jan iki ora mung apa ki ngen talingan. Pak Cahya rada salah. Napa? Lagi salah. Mboten napa-napa, sinden sak arek salah tetek ra kok. Sampeyan sik kelas 5. Apa-apa beres ora. Mboten dados napa. Nggih, Nduk pamane sampeyan daleme cedhak karo Pak Cahya walah temenanan. Ayo mesti ngangger Pak Cahya mangkat no ya numpak Hiis ayo ngono kuwi ya temenanan. Nek hati-hati lek ning Hiis ayo. Mergo mbak-mbakmu ya omongane do teng Clebung ra genah. Elak-elak nggih pun. Sinten napa Mbak Winong ya? Hah? Mbak Winong ora bakal Mbak Winong ora ngerti apa-apa bocah iki ayo. Nggih. Mboten dong ayo. Mula jer kapusan ae mergo radong ayo. Ya Nduk, matur nuwun ya Nduk. Nggih. Nggih, ya Bu niku Bu. Ya. Elak temenanan nggih. Nggih. Anu badhe langsung kondur Bu. Sami-sami nggih Bu, nggih. Sabar nggih Bu momong menika. Nggih. Kula kemawon nggih. Jan nggih. Lah salah. Piye apa? Hah? Mbak Bukesi ora apa-apa ben nom kok ya. Nggih. Niku nggih. Lah. Nduk. Ayo. Nyonya tutik. Ayo nggih. Ayo. Lho nggih. Nggih. Apik. Letiana Sundari. Ayo. Aja. Mas Edi apa nyawer apik ning ngangge dhuwit sapa ngono lho. Amplop kok ae. Wah kancane seneng bae. Wah, dhuwitku to Mbak iki mau ae. Lampok ngono ae. Sembah nuwun ing tanpa upami. Ya, Truk, ya dawe Pak Kepala jam 3 harus selesai. Ayo. Cocok. Sedaya kanca-kanca sesuk-esuk kudu mahargya Mas Tumaninah anggene raup ayo. Ade sesuk ya kudu mbrono. Ayo. Nggih, mbok menawi wonten lepatipun sedaya para lenggah mliginipun Bapak Kepala Sekolah nyuwun gunge samudra pangaksami. Mugi-mugi sedaya tansah dipun paringi remen lan seneng jroning penggalih. Lah, supados tiyang menika saged seneng raosipun siji aja banget-banget ngetuni lelakon sing kepungkur, ora kuwatir nasibe ing dina sesuk lan bisa menikmati ing dina iki. Angka kalih urip semeleh ora digawe ribet lan ruwet merga ning donya ki janjane dudu tempat tinggal ning tempat yang akan kita tinggalkan. Urip kanthi sak mestine sak cukupe lan sak benere sak banjure Pangeran nyipta menungsa ana alam donya supaya urip seneng lan marem. Banjur nggedhekake rasa syukur yen menungsa uripe ngresula gelo sambat tegese wong sing kufur karo nikmate Gusti sing gelar jagat. Nggih. Nyap lengening kalang wanagara pantamu